Iqomatin kelawan iqomah wahidatin kang siji. Iki mestine ngene iki. Sing riyen nate sampean praktekno pas wae lunga nang ndi kok Jombang. Bare Cak Bidin. Jare Cak Bidin. Dijamak ta, Bos? Iya. Nek dijamak aku melu. Nek gak dijamak aku gak melu. Piye iki Cak Bidin. Yo dijamak yo dikosor enak yo. Dadi salate zuhur mek 2 rakaat, asar ya mek 2 rakaat dalam satu waktu ndok nggone waktu zuhur. Mbah, niate mbok apal buka wong-wong iku. Dianggap apal ngono. Bahasa dalan nambahi. Enak dadi makmum ya. Niat melu imam ngono nek ini boleh emang. Ya boleh itu. Itu sama niat Jawa tapi ndo ati aja banter-banter. Niat sembayang aja banter-banter. Niat sembayang apa jamak takhir Isya bareng maghrib atau zuhur biasa. Betul apa boleh?